obat, obat. Kanan kaya ini jan mare susah tenan kok. Ati kosong. Dompet lho. Iki saisane ya melu kosong. Ojo sik gambar patimu ta. Sik warna ijo e ya ora ono. Ha. Wah, lah. Oh, lah. Wah, obat, obat. Weh, bos. Ngopo iki kok ketoke bunga banget? Mripatmu iki rene tok tinggal mapi tok, Tung. Wong lagi lungkah lesu kok ngene kok dikira bunga lho kowe iki. Lungkah lesu iki ya ngopo? Ditelak cak meneh. Walah. Kae lho ning pabrik garmen, isine cewek kabeh. Ono sik seksi, sik kuru. Apa sih lemu? Eneng kabeh iso milih boski. Jan. Iki teh apa kopi, Bos? Pahite kok ngono? Ayo jelas teh to, Tung. Wong jelas rupane kok ngono dikira kopi lho iki. Apa ite kok ngene? Pabrik gula niki aduh ye. Yo, nak pabrik gula niki yo cerak. Ning duit sing aduh. Mosok bos besar Maharoy ora iso tuku gula. Ra mungkin. Weh lah. Kowe iki modalanmu ora percaya wae. Iki gula. Dompet kowe sepi blas. Ra ono pengunine kaya atimu. Melarat, Bos. Kandhani kok. Ya ngopo ta dompet ra ndek salah apa-apa dibanteng iki. Walah menungso siji iki meneh. Ora nambahi solusi mah nambahi masalah. Tak andani. Iki bosmu wis melarat. KTP-ne digadekke. Aku iso to. Bos besar mah rai bisa melarat kan sebelumnya. Is terus terus no ngono lingi ci. Terus ki. Terus no, terus. Iso viral iki met. Engko dadi gosipane mama. Kowe iki wong loro iki pengen do dikalung ngarit piye? Terus awakmu tak cacah, tari-cari cah. Gelem opo piye? Hah? Weh, sabar bosku. Rasa nesu-nesu ngono kuwi lho. Sabar, sabar. Sabar ora tok jare ini kok sebut-sebut. Eling, Bos. Innaulloh Hama Sobirin. Tuhan bersama orang-orang yang sabar. Weh, malah ceramah. Kuwi sakjane wong loro iki do duwe dhe apa ora? Nak ora duwe ide, mending kowe do minggat kono. Nyepet-nyepet timripat mek ana ngene iki. Wih, galak. Sabar, Bos. Iya, Bos, sabar. Ngene lho. Aku duwe ide kanggo ngatasi kemiskinane, Bos. Dengaran net pinter kowe. Idemu apa? Sik-sik. Iki wis tanggo aku ta iki? Alah lho enggak ya. Iya, ning kelegen. Melarat tenan nek iki. Oh, jangkrik. Kayak ndang ngomong to, Mat. Sajane iki idemu iki apa to? Iya, Bos. Kameramu guys itu, Bos. Lah urung tok dol to. Isih kan yang jero. Lah piye to? War didol sisan. Ya aja ngono, Bos. Ngene wae, Bos. Kan Bos duwe kamera to. Ngopo dhewe ora gawe konten wae, Bos. Meso iso dilebokke YouTube. Iso oleh duit lho, Bos. Kaya artis-artis Jakarta kae lho, Bos. Wah, apa kuwi, Mat? Terus arep gawe konten apa iki? Ngeprank apa review panganan? Wah, kok gitu? Panganan wae saya tak pikir. Ngene lho, Bos. Awak dhewe kan tau diajari narik barang pusaka karo Mbah Karso. Piye awak dhewe nek gawe konten ngono kuwi wae? Rak yo isih jarang to. Tur yo ndek kemampuan ngono lho. Piye, Tung, menurutmu? Apa kuwi, Mat? Nah ngono kuwi engko bos dari telene. Mamet sing rekam, engko tak aku sing edit, Bos. Piye nek ngono kuwi? Iya juga ya. Wah, tumben iki utekmu kok saiki do mlete to, cah. Wah, ya sapa sih ke Mamet to ya? Ya wis, nek ngono dimulai engko bengi piye? Engko golek nggon sing kira-kira angker. Piye, Tung?
Nah, engko nangker ki engko ben digoleki Mamet. Aku saiki tak siap-siap wae. Mat dintake. Aja lali, engko bengi engko panganan, ndak ngelih kowe ngene kono. Ya wis nek ngono, Bos. Aku tak mulih sikik, aku ndekang sen karo kancaku. Nyilih montore kene, ndi kuncine? Montore ki ning dealer, jumuken kono. Ning karo nggo dhuwit sakjane montor. Ya ampun, kowe kis miskin tenan. Ning gak tau kono kuwi, jangkrik kok. Iki isih adora to, Mat? Kesel aku ki. Ora. Gari kono kae kok. Mat. Aku ate kon iki. Piye? Janjane, mengko awake dhewe iki iso oleh duit ora saka kaya ngene iki? Yo jajal sikit to, Bos. Mbangane nang omah glundang-glundung mau tirai. Oh, Bos, nek idene manut iki wis paling apik, Bos. Bos. Neng kowe isih kelingan to mantrane? Ya isih to, Mat. Mantrane kuwi tak pasani 40 dina 40 wengi. Terus le turu kepiye, Bos? Hayo le aku turu merem to, Tung. Ngono ndak tete kok ke iki. Isih, Bos. Kowe ngrasake ora penak ora, Bos? Weh, ho ae, Mat. Aku ngrasake, Mat, iki. Terus piye arep iki? Jajal nang kene wae apa? Oh, ya ayo tatrap. Ora sida ning kono kae. Jale gelak kesel. Ha piye to, Tung, kowe iki? Mbok jajal kene sikek. Oh iya. Yo. Halo guys. Ora ngono kuwi. Lah terus piye? Kurang luwes. Berong. Wes. Yo. Halo guys. Bengi iki aku lagi ono ning gon sing paling angker ning daerah kene iki, guys. Aku pengen narik pusaka sing ono ning daerah kene iki. Pengen reti carane? Ayo melu. Mantep, Bos. Sip, api iki, Bos. Langsung tarik wae yo. Ning kene iki? Heeh. Ya, ayo. Tak golekane, Bos. Piye tung, ketemu apa ora? Tak tunggu lagi. Sek bos. Iki. Tung, ketemu apa uro nggak sih? Iki bos. Ketemu bos. Iki apa tuh bos? Iki jenenge keris tung. Tenote kan ngene iki lho. Iya tung, nak keris kuwi saya tua, saya tayeng. Oh, teno ayu larang rai. Wah larang banget tung. Montorku sik ning dealer iso tak tuku. Dealer e sak bakul-bakule iso tak tuku. Kaya iki, Bos. Jelas tung nak iki. Ya wis ngono langsung tutup wae videone. Wah, ya oke tutup e. Oke guys, bengi iki aku wis iso narik pusaka sing ning daerah kene, guys. Pengin ngerti piye kelanjutane lek narik sesuk? Tetep melu aku, guys. Wah. Apa iki, Bos? Arep dilanjut ora iki? Aduh ketok yo, ora met. Aku mah pesing iki, Met. Aduh. Aku yo rada ngeleh iki. Aduh, nak awake dhewe bali sik piye? Ya yo. Apa-apa. Yo, bali sik yo. Yo. Wis lumayan iki. Heeh, wah oleh koyo ngene iki yo. Piye nak raja senan iki, Pan? Yakin iki tempate? Ame sumurnya nih kemet? Blas rano serem-serem lagi? Sek bos, biye. Aku rasa kau divisi yo. Divisi apa tuh? Rak kepenak. Rak kepenak masih masih? Coba tak tari ya. Ora tenan. Oh, jambu, Bos. Sing bisik mau iki enak. Wis aku mengkuk. Wala. Kok iki narang ngelian iki ngopo ta, Tung? Alah. Ayo wis dadi ciri khase Dedek Kentung ta ya. Jan.
Lah kok cidok bos? Tenan ora le narik iki. Aja ngrenengke cidok, Tung. Sopo ngerti? Kuwi nggone nenek Gayung. Wah, Gayung iki, bos. Tarik meneh, bos. Seperti oleh sabun apa sampo, ra yo lumayan. Sik. Iki-iki koyone kowe iki kurang sangar, bos, tepen. Coba dicopot wae kuncire. Oh iya. Ide bagus. Nah, jos, Ren. Yo, neh. Hei, apa ini dong? Mas, kri, bos. Bang. Jewangi, pinter bos kali nari bos. Mesoleh loro. Wah, fenomenal tenan nek gitu. Trending iki nggo. Jelas mesti trending nomor 1. Sik bos. Suara apa kae bos? Apa to, Mat? Halo. Apa? Halo. Oh, ayo, Mat. Laju, Mat. Eh, tunggu, eh. Ae dhewe njalen hubungan iki wis 1000 taun to. Seneng, susah, wis ae dhewe lakoni bareng-bareng. Walaupun kuntiki elek, turiyo mambu. Ning, aku mencintaimu kun. Aku siap berkorban kanggo kowe. Ayo, mentia cinta karo. Walaupun koyo yo mambu, yo eri, rata-rata ini pun sayang tetep karo. Oh, kunti, bisa aja. Kun, dino iki, bang iki, biye. Nek ae dhewe lanjut hubungan jeneng wis serius. Gelem ora kunti dadi bojoku. Ah, ya aku jelas gelem banget tau. Wah iki dong, istimewa iki dong. Akei larang bos, larang dong. Karo sing pengen larang iki. Kowe iki menengo. Halo guys, bengi iki aku berhasil narik barang ngene guys. Iki jan wujude jan cilik guys. Gede kasih ate. Ning larang regane. Lho dong, iso tau narik barang koyo ngene iki? Nah, ngono kuwi lho, bos. Ora kaya wingi narik mengolah cidok. Anjak karang sing wingi tau salah mantra ya, Mat. Lah kok iso salah, bos? Ayo jenenge menungso iki wajar to nek salah. Wih, cacak lo tuh. Balik ke titikku gini. Balik ke sana. Suara apa, bos, ke bos? Oh, bos, suara apa, bos? Cek, tung, Mat, menengok. Tak depan nih. Hei, sopo gue. Ngetok nama ini. Gue ini suara tok ranu jute. Tot piye gue ini? Mau ontot gue. Gue ora perlu ngerti aku sopo. Balik ke sana. Balik ke. Balik ke, bos. Medeni, bos. Menurut saya itu, bos. Menurut impianan, bos. Wila, tung, anak diwi ini. Barangnya setahu lah, udah bakal tak balik mana. Hei, sopo gue, ngetok ke nama ini. Adepi aku, kene ngetok kene. Bos, eh, bos, ini bos. Oh, bocah kurang ajar. Iya, ini di jalan mana? Ini mau ada di bojoku? Ini dia, bubi. Kok di pasang ini jari? Iyo kun, tak usah keo, sabar yo kun. Asem kok kentung iki. Jare Kang Senan bar iki sak
Ya amene malah ditinggal. Jan resikone duwe anak buah pinter ya ngene iki kok jane. Apa iki? Aku ngerti. Iki mek akal-akalanmu to, Tung? Iki mek gak medeni aku to? Padha gak aku wedi to. Ayo ndemu ne. Ayo nggih, hitungi. 1 2 3. Ha, kene ra wani ngetok. Andek nomo ndumak-ndumuk. Jal saiki nak wani ngetok. Ya Allah. Apa bos? Gati-gati wae. Apa iki telus-telus iki? Kecing lah. Bocor ya, Mat. Wow, mimpi basah tau bos? Ngono gak ada kolot-kolot ke. Lah, dikruyok ke doan pira tau bos? Mimpi basah gundulmu. Aku ki ngimpi. Wow, lah, kentung ki nyerata-tata tenan kok. Wola, kentung iki awak gedhe isine mung gerangen tetok. Ambuh kentung iki. Lah, emange kowe ngimpi apa ta, Bos? Aku ki ngimpi diuyak-uyak demit e, Mat. Apa demite sing duwe cincin kae apa ya? Hah? Tenan ora, Bos? Nyut kepiye kuwi? Apa arep dibalekke wae cincine? Yo, aja, Mat. Awake dhewe iki leleh cincin kae saking angel lho. Wis susah payah. Masak ya harus dibalik ke ngono wae. Lah, mbangane awake dhewe diteror terus, Bos. Wis ra apa-apa, Mat. Tenangno pikirmu. Mending saiki awake dhewe bali turu meneh wae. Kok nak napa-napa demi tak depane. Wis sik ndang wae turu kok. Ya, Bos. Wala, kentung kirang juga. Wala, jebule ki wis padhang. Kentung kok dengaran aku gawe nanti wong iki. Tulungi aku, Mas. Tung, kowe ngapain, Tung? Kowe nanti, Tung? Aku dikendal dengan sendiri sendiri hilang. Jangkrik, kok iso tuh? Kue nang kena dikei pakan ora? Ana cewek ora? Aku ya gelem nang cewek. Waduh, gimana? Wes tulungi aku, dan tulungi nek. Iki kancamu tak gowo. Kak Sandra, nek kue pengen kancamu bali ning duniamu, monggo bengi temoni aku. Balik ke cincinnya. Monggo, kancamu yo bali. Piye, ha? Iya. Bos. Gawat, Bos. Tangi yo, Bos. Tangi. Kentung, Bos. Halo, apa to, Mat? Ana apa? Kentung, Bos. Diculek dhewe jek duweni cincin kae, Bos. Hah? Ora mungkin. Masa kentung godhone semeno iso ditarik demit, Mat? Ora masuk akal, teman. Ora mungkin. Kentung nangis mau, Bos. Terus demite ngejak COD mengko bengi. Nek kentung pengen bali, cincinnya kon balekke, Bos. Wah, jangkrik. Kurang ajar demite. Ngejak geger geden tenan iki. Lah emang apa to, Bos, kok demite ora njimuk cincinnya dhewe?
Anak kentung jek gedene kok ngono iso dijipuk, ngapa ora njikuk cincine wae? Ora bakal iso dijumuk, Mat. Cincine iki wis tak delehke ning kotak ngono kae. Terus ndure iki tak koyi mantra. Dadene demit iki ora bakal iso njupuk. Wow, pantesan. Lah terus iki piye, Bos? Mesake lho kentung iki. Emane bocah imut kok ngono ngasih digondol demit iki. Ya wis, engko bengi parani wae. Kono, siapno, apa wae sing perlu digawa? Ya, Bos. Jangkrik tenan kok demite iki jenen. Hei, Mit. Saiki aku seneng ngene. Nawani kowe ngeto. Kowe ngopo, Mit? Kita fefe, Bos. Walah, ya wis, engko dibakar ning omah. Ya, Bos, enak iki. Hei, Mit. Neto. Balik iki kancaku. Cincin barang wis tak gawa. Kene balik iki kancaku. Duwenya ali jebule kowe le. Yo wani kowe tekan kene. Wis rasa kakean cincong, Mit. Enggak cincinmu tak balik iki ning kancaku balik iki saiki. Enggak cincinnya. Wong kaya kowe jan kudu duwe pelajaran. Kowe pengen kancamu bali. Rene, melu aku. Kalian bertiga melanggar undang-undang perdemitan. Pasal nomor 69 yaitu tindakan meresahkan bagi dunia demit dan telah menunda perencanaan pertunangan bagi kaum kami. Dengan ini, kalian dihukum minimal 1 tahun penjara dan 2 tahun masa percobaan. Bos, piye iki, Bos? Ha piye? Iki mung kabeh salahmu kok. Kowe kok sing marah-marahi? Yo ora usah nyalahke ngono kuwi, Bos. Jangkrik. Wis luah pokoke kabeh salahmu. Ora, Tung. Asem, Bos. Mangel aku.